Arep ngejak apa saiki? Arep ngejak piye? Ha? Semangkean kowe to. Rumangsane ora. Aja netangi kamurkaning Bagong. Bagong ki arep apa ana kawan? Nameng kon ngajar ratu kaya diapurmu ya ora bakal di. Lho, lek ngono kowe wani nantang karo Nata Prabu Jayalengkara. Aku ora nantang. Ming aku ngelekke kowe sing alus. Aku ora iso alus. Nek ora iso alus sirmu arep ngapa? Wis buar. Sirmu arep piye? Kowe ngejak Nana karo Bagong. Padangane wani, petengane wani. Bapak men rampung sik ling duwe kewajiban nek rampung boyo ngeneng negaramu. Kowe kok gleleng banget kowe. Kowe iki mbok sadar. Sadar piye? Kowe iki lek gleleng ki nek ming sore. Kok dadi kowe kok dadi gleleng ora jamak-jamak. Lagi jam 11 kok suarane kaya ngediape-diape. Kaya mercon car-car. Sirmu piye? Wah, dalah. Yen ngono anake Semar pancen dadi pepalang. Rawe-rawe antas malang-malang tak putung. Weh lah. Ya nang ngono pancen tok antepi. Nggon marwani karo Bagong. Saiki tak gawe sayembara. Sayembara piye? Sapa sing cilik gedene iso ngukuli kadedaning Bagong. Menang boyong Semar. Wah, ming kekuatanmu wis sepira? Wah, tiban tungkae Baladewa mati wah. Sadurunge aku tak takon karo kowe. Apa pancen kepara nyata kowe ingkang jeneng Semar Badranaya? Mboten wonten kalih. Kula niki Semar Badranaya. Nggih kula niki sing nami Semar. Wah, dalah. Wah, ora nyono babar pisan. Negaraku padha kedanan karo sing jeneng Semar. Mongko saka petunganku Semar kuwi wujude satriya utawa nalindra gagah piteksa. Lah kok jebul bareng aku tekan Karang Kadempel. Wah, ora ngira babar pisan namung drajating wong loro saudon telu saurupan. Kowe ming drajating kawula cilik Semar. Nggih. Panci kula niku mboten duwe derajat, duwe pangkat. Kula niki ming ngesuhi para kawula sak desa Karang Kadempel. Sampeyan sinten sinuwun? Nalindra mburi saka negara ing Bata Sarimbak. Bata Sarimbak ya. Negaraku Bata Sarimbak. Wondene aku kuwi ala-ala Nalindra. Aku sinembah dening para kawula sak Bata Sarimbak. Yen takon kalawan aku Prabu Jayalengkara. Prabu Jayalengkara ya. Ngaturaken kasugengan rawuhipun. Ya, slamet tekaku nering sambi kula. Ora kuwi sik. Ing atase kowe kuwi wujuding batur. Lah kok ndak sawang ana ing pendopo kene sing padha lenggah priagung-priagung. Iki sapa iki? Nuwun sewu menika juragan-juragan kula. Niki bendara kula. Ingkang lenggah wonten ing wingking kula menika sinuwun Prabu Darmakusuma. Nalindra ing Ngamarta. Sinuwun Prabu Darmakusuma. Kasinggihan mekaten sinuwun. Walah dalah. Wah. Ora ngira yen to ketemu karo sinuwun Nalindra ing Ngamarta Prabu Darmakusuma. Kondhang kalukeng kerat nganti tekan jagat negaraku Bata Sarimbak kabeh padha kedanan karo luhuring budi Prabu Darmakusuma. Nggih matur nuwun. Lah sing malang krek ning mburine ya sapa? Menika sinuwun Mandura. Sinuwun Mandura sapa? Prabu Baladewa. Wah lah dalah ing atase kowe iki ming bature kok dayohe ratu-ratu. Prabu Baladewa. Inggih. Wah, ya aku tau krungu asmaning Prabu Baladewa. Lah ingkang ning mburiku iki ngendikane receh. Ngendikane kok kepenak banget dimidhangetake. Niku sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lho. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih sinuwun. Wah, yen ngono Nalindra Titis Wisnu. Kasinggihan mekaten. Wah, dalah sinuwun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Mboten nginter menawi kula pinanggih kaliyan Nalindra Titis ing Sang Hyang Bathara Wisnu. Nggih, Kisanak. Kula tampi dawah sami-sami dipun prayogaken anggenipun lenggah. Nggih, matur sembah nuwun. Semar, sing dhuwur iki mau sapa? Niku ndara kula Ndara Werkudara. Raden Werkudara. Nggih. Wah, edan. Wah, lah kok piyayi-piyayi kondhang kabeh.
sing padha lenggah ning Karang Kadempel. Edan. Takon aku ra ya, Pak. Ras. Ambuh. Lah sing eneng burimu mripate kaya ndok ceplokan kuwi lho. Piye Bagong? Nalendra Ngalengka ngono, Pak. Gah, wong tuwa kok kon ngapusi iki anakku Bagong. Bagong kuwi sapa? Ratu ya dudu, kok aku durung tau krungu jenenge. Ngawur wis tau aku dadi ratu. Prabu Patrokol Baworsari. Biyen jaman semono. Lho, apa tau dadi ratu? Tau wae. Ra percaya? Nanggapo. Bagong iki tawa ora. Nanggap konco, nanggap anggepe apa? Wah, yen ngono komplit Karang Kadempel. Sinuwun. Enten apa sampean rawuh enten mriki? Sajaipun wonten wigatos. Yo, pancen bener. Lan dadi kawruhanamu Semar. Sayektine praptaku ning Karang Kadempel iki merga ngertiya usana sak candra tengkulu nggo dina samengko iki negara Kumbata Sarembak kaya ketaman pegebluk. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk nandhang pralaya. Mongko nalika semana tumuli aku nyadong timbalaning para dewa. Kanthi sarenarite semek ron raja mula bebantal Bata Sarembak. Nampa sasmitaning gaib. Negaraku bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Yen to tinunggon dening Semar Badranaya, ora ketang amung telung gedheping paninggal. Semar kudu rawuh ning negaraku Kumbata Sarembak. Mula Semar, gandeng kowe iki wujuding ngaceplik, kowe iki wujuding Panakawan. Kowe njaluk apa? Kowe nyuwun apa wantun gelem tak boyong meling negaraku? Dadya sarana waluyaning projeng Bata Sarembak ketaman pegebluk. Yen Semar kowe gelem tekan negaraku, yen perlu manggon ora ketang 7 dina gedene sesasi mapan negaraku. Kowe njaluk apa? Apa kowe njaluk Mas Picis Raja Brana? Apa kowe njaluk wujuding omah ing magrung-magrung? Apa kowe njaluk titian kreta kencana tinarik kuda 8? Aku ora bakal wegah maringi. Waton kowe gelem rawuh ana ing negaraku, gawe srana waliyaning para kawula negara ing Bata Sarembak. Wis gaki. Kowe kandha. Yen perlu omahmu ingkang kaya mengkene iki mung tak gempur, tak rata karo lemah. Tumuli tak banguni sing luwih apik. Pendapamu ing kaya mengkene mau tak bangun pendhapa sing luwih gedhe. Sing kabeh dumadi saka kayu sing apik. Yen perlu kayu jati negaraku kuwi apik-apik. Nggih. Aja mung wujud kaya ngene iki jero cor-coran kok diplipit kayu. Nggih. Kuwatipun namung ngaten. Matur nuwun sinuwun, matur nuwun. Piye? Wis sago apa ora? Yen pancen sago aku ngaturake panuwun. Dene ora, saiki kowe bloko wae. Yen pancen nyuwun ndak omah kowe nyuwuna. Yen pancen kowe kepengin tumpakan gajah kamboja sing gedhe-gedhe, matura, mengko tak paringi cacahe pira? Kuda sing perkasa gagah, mengko bakal tak paringi cacahe pira? Upama Mas Picis Raja Brana, kowe arep nggawa pirang gerobak saka negaraku, ndak aturi nawu bondo donyaku, aku ora bakal owel, aku ora bakal wegah. Merga nadyan dicilik kaya ngapa aku ki ratu sugih, ratu mblegendu seprapat jagat bondo jagat iki kagunganing Prabu Jayalengkara. Mula wektu dina iki kowe prasaja. Kowe njaluk apa? Gage, matura. Mangke riyen to, Den. Kula matur nuwun dene sampeyan pun kepareng paring menapa-menapa dhateng kula nadyan nembe kawiyos sing pangandikan. Anggen Maduka kepengin mboyong dhateng kula ning nuwun sewu. Kula niki nembe ajeng gadah damel. Lho. Duwe gawe? Nggih. Yen perlu, yen kowe duwe gawe, kowe prasaja. Ragate aku ingkang ngragati kabeh. Sak rampunge nggonmu duwe gawe. Mengko aku ingkang ngragati. Ning kowe aja neng kene, kowe neng negaraku ben sing ngurusi mengko tak pasrahke karo sapa wae utawa tangga teparumu tak pasrahi. Brana Picis Probya supaya rancak nggonmu duwe gawe.
sing wigati kowe tak boyong dina iki prapta ning negaraku Mbata Sarimbak. Ngono wae cukup. Lah nek kula mboten wonten terus pripun? Monggo niki gawene niku mboten kok gawe ewuh. Utawa kula dhewe sing duwe gawe pribadi kula niku mboten. Ning sing duwe gawe niku kabeh kawula sakarang kadempel. Ya pancen kula sing ngesuwi, ning mulane kula kudu ana nek kula mboten enten. Menika mangke mboten badhe paripurna lambanipun. Mila sinuwun. Nek sampeyan purun, nek sampeyan kersa mangnengga sawetawis. Nek gawe kula niki wis paripurna, napa sing kula jangka niki wis rampung, kula tak melu sampeyan. Merga urip kula niku kinarya tetulung dhateng sak pepadaning urip. Kula mboten ajeng wegah. Ning mangenteni sak rampunging pakaryan kula. Yen pancen kudu kaya ngono, saiki aku tak takon karo kowe. Kudu pirang dina, kudu pirang sasi nggonku ngenteni karo kowe Semar. Nuwun sewu nek diwangeni wektu kula niku ora iso matur. Merga gawe kula niku mboten gawe perkara ewuh utawa kula niku duwe rame-rame enten omah kula menika mboten. Mula perkara sesasi napa rong sasi napa telung sasi gedene setengah taun niku kula durung iso mesthekke. Mula nek sampeyan sabar nggih Mang Tenggo, nek mboten sabar nggih nuwun sewu kula mboten saged nderek sampeyan. Piye? Nek sampeyan sabar, sampeyan Mang Tenggo, ning nek sampeyan mboten sabar, nuwun sewu, nggih sampun mboten sanduwe pangarep-arep mboyong Semar Badranaya sinuwun. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe. Netra kocak ngundar andir. Idepnya mangolon Caka wadanani rombaranang. Waduh. Kemewat ucapmu kaya ngregem jimat. Kaya wani ndilat wesi abang keparat. Kowe wani matur kaya marang Prabu Jayalenggara. Teges tak batang apa kang dadi gegayuhanmu mau? Sayektine mung kinarya karti sambeka lan kinarya pawadan nggonmu ora gelem tak boyong marang negaraku Mbata Sarimbak. Terus kowe tok-tok duwe gawe ketitik wong duwe gawe iki umume suwe-suwene ming sesasi. Lah kok dadi kowe matur rong sasi telung sasi gedene setengah taun durung karuan rampung nggonmu duwe gawe. Kowe mbalak karo karepku kanthi alus. Kowe nolak kareping Prabu Jayalenggara kanthi alus. Apa ora ngerti marang pewatekaning Prabu Jayalenggara? Aku nek dialus gelem alus, nek aku dibebeda supaya ndrebala kanepsonku, aku iso kasar karo kowe Semar. Yen kowe ora gelem tak boyong marang negara Mbata Sarimbak, apa kelakon dina samengko kowe tak ruda paripeksa. Sapa sing mepalangi marang kekarepaning Prabu Jayalenggara? Rawe-rawe rantas marang-marang tak putung. Aku ora bakal mamang nyawang sapa sing mepalangi kareping Jayalenggara Semar. Bagong kowe arep ngopo? Tenang, Pak, tenang. Nek ora aku sing wangsulan ora ana sing ngewangi karo kowe, Pak. Sinuwun Ndarawati ya mendel, Ndara Werkudara ki jarene seneng perang ya ming meneng wae. Ndara Janaka ki lelananging jagat lancuring bawana kok ana Semar Ardi peksa ngene kok ya ming klecam-klecem. Sinuwun. Sampeyan mau jenenge sapa? Prabu Jayalenggara. Kowe mau jenenge Bagong. Heeh. Anu nggih. Arep ngopo kowe? Lah kok dadi kowe ngadeg ning ngareping Prabu Jayalenggara. Ngene sinuwun, kene iki nggon tata krama. Kene iki nggon unggah-ungguh. Sampeyan ngerti, sampeyan Ratu Sabrang. Ning sampeyan teko ning tanah Jawa niku ana tetembungan di mana kaki dipijak, di situ langit dijinjing. Ngono. Dadi kowe manut karo kebudayaane wong kene. Ora nganggo budayamu. Kene iki nggon wong alus. Hukume wong tanah Jawa ki nek nyilih ki adile disili, nek ora disili ya wis. Nek utang adile diutangi, nek ora diutangi ya trima. Kowe arep mboyong bapak-bapak lagi duwe masalah kok muring-muring. Sapa sing mepalangi karepe Prabu Jayadimeja? Jayalenggara. Rawe-rawe lantas malang-malang tak putung. Apa wong kendel dhewe sak donya iki mung kowe wae?
Hah. Wong kendel dhewe sak donya ki mung kowe. Wong Karang Kadempel ki kendel kabeh, Mas. Ning ora tau ngetok-ngetokke kendelane, justru nggunakan ilmu padi. Waduh, edian. Bagong, ilmu padi ki apa, Gong? Ilmu padi ki nek mateng diliwet. Oh. Terus dimaem. Ilmu padi ki semakin berilmu semakin menunduk, semakin berilmu. Dadi ora sesungah, sesongaran kaya kowe kuwi. Wong pinter ki nek nang kene tenang, anteng. Wong digdaya ki nek nang kene tenang, anteng. Anggere ana wong digdaya pencilaan, kuwi malah wong ringkeh. Asli kuwi. Dadi nek nang kene kowe ngumbar swara, rawe-rawe rantas, malang-malang tak putung. Ora ana wedine, Mas. Ora ana wedine. Arep ngejak apa saiki? Arep ngejak piye? Hah? Semangkean kowe to. Kumangsane ora. Aja netangi kamurkaning Bagong. Bagong ki arep apa ana kawan. Namung kon ngajar ratu kaya diapurmu ya ora bakal wedi. Kowe iki meneng ora? Kene iki lewane wis dipeksa e. Anggere ana wong ngono kuwi aku tratapan dhewe. Malah senengane ora. Lho, lek ngono kowe wani nantang karo Nata Prabu Jayalenggara. Aku ora nantang. Ming aku ngelekke kowe sing alus. Aku ora iso alus. Nek ora iso alus sirmu arep ngapa? Wis buan. Sirmu arep piye? Kowe ngejak Nana karo Bagong. Padangane wani, petengane wani, jembar wani, rupak wani tak andane. Kowe mrene kok mengadol swara. Nang kene iki wong swara seru ya akeh. Nek ora tau gelem nyuwara seru. Bapak men rampung seling duwe kewajiban nek rampung boyongen nang negaramu. Ora saya. Kowe kok gleleng banget kowe. Kowe iki mbok sadar. Sadar piye? Kowe iki lek gleleng ki nek ming sore. Engko jam 3 kowe modar, yakin. Wong kaya kowe iki mesti sirna marga layu. Lho, kowe iso mbedhek. Lho, aku kulino nonton wayang ya, Mas. Wis kulino, kowe iki wis metu bola-bali modar terus kok glelenge ra jama-jama lho. Nang kene iki tuntunane iki sing becek mesti ketok mlete, sing ala mesti modar. Kok dadi kowe kok dadi glelenge ra jama-jama. Lagi jam 11 kok suarane kaya ngediape-diape. Kaya mercon car-car. Yen ngono kowe palangi karepe Jayalenggara, sirmu piye? Wah, dalah. Yen ngono anake Semar pancen dadi pepalang. Rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Weh lah. Ya, nang ngono pancen tok antepi nggon marwani karo Bagong. Saiki tak gawe sayembara. Sayembara piye? Sapa sing cilik gedene iso ngukuli kadedaning Bagong. Menang boyong Semar. Wah, meng kekuatanmu wis sepira? Wah, tiban tungkae Baladewa mati wah. Ana sumaning jajaran sukertaning bawana iblis lanat. Koko Prabu? Piye? Koko Prabu kok njur nendang menika? Lho, saya sing ngakon iki endi mau wonge? Kowe mau ngomong apa kowe mau? Ngomong apa? Ngomong apa ta? Walah, aku wis ngampet mangkel. Barang krungu swara tendang sikile Baladewa kaya mlaku dhewe. Ratu tak dupak. Lah, menika lepatipun wonten mriki menika. Panjenengan menika nuwun sewu, Bagonge wis sisomong nek wong timur kuwi kebak tata krama, kebak unggah-ungguh. Lah kok panjenengan mboten ngagem unggah-ungguh? Lho, aku iki nganggo unggah-ungguh. Keng menapa ratu menika dipun dupak? Lho, aku krungu swara. Sing nyuwara sapa? Bagong, rene. Apa? Kowe mau nyuwara apa? Lho, aku kula meng nyuwara tendang sikile Baladewa. Lah iya. Lah aku apa akon? Lho, Bagonge mau. Lah kowe akon ora? Ora. Wong aku muni ketendang sikile Baladewa, modar kowe. Ha kok sampean nendang. Nek kula sinuwun niki mang tendang, itu kalimat menyuruh. Ngono lho. Wah, basa Indonesia ora tau mlebu sampean ta. Wah, iki piye Kresna? Lah nggih sampun. Sampun kelajeng nggih sampun. Ya wis ben. Wis kelakon ya ora apa-apa Bagong. Heeh, ning teruse. Lho. Teruse piye? Lho, sing nendang sapa?
Sing nendang aku. Ah dirampungke sisan. Lho, kok dirampungke sisan piye? Lah sing nendang sampean kok. Nek sing nendang kula niku tak rampungke, nek cara Karang Kadempel niku sapa sing miwiti kudu wani ngrampungi jagung bakarane. Sing nendang sampean kok sing kon perang kula ya ora mungkin. Lah aku ki men krungu suaramu. Ha meng krungu kok menyang. Semene iki ditata, meng krungu kok menyang. Misale ana pengumuman piknik ke Tawangmangu. Ora bayar barang menyang. Sing nanggung sapa? Oh, nuwun sewu. Aku lho meng muni ketendang sikile Baladewa. Mang takonke, Kresna iki bener sing ndi? menawi tumrap kula bener Bagong. Wong Bagong menika mboten ora kon, ora ndhawuhi utawa ora nyuwun tulung. Ming nek Bagong menika ngendikanipun rak aturipun rak nek ketendang sikile Baladewa mati kowe. Menika tegesipun mboten dipun suwuni tulung to. Lah ya ora. Lah inggih. Werkudara, apa? Medul Werkudara iki mau sing bener sing endi? Bagong. Lah terus aku bener nggono apa? Kowe ora bener, kowe ratu yak-yakan. Lho kok ratu yak-yakan piye? Wah, ora ana tembung didhawuhi kok. Nendang karo ratu mau. Mula bener Bagong kudu dirampungi sisan. Lah Yai Prabu Darmakusuma, Kula wonten dawuh. panjenengan menika ratu ingkang adil, mboten nate goro. Kula nyuwun, perkawis menika ingkang leres ingkang pundi? Bagong. Edan iki. Sababipun menapa Bagong? Bagong tembungipun boten dawuh utawi boten nyuwun tulung. Panci leres mekaten menawi dipun telusur tembungipun Bagong menika boten nyuwun tulung dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung Bagong menika mbok menawa rak ya ngono to Bagong. Krungu ra. Ame ngono kok sampean kok mempeng. Wah, setan iki. Wah, lah iya aku ora ngopo-ngopo malah entuk gawean. Wong golek gaweane do kangelan kok. Sampeyan entuk gawean kok malah emoh. Tandangi yo, lumayan lho. Mbangane nganggur. Wah, panus maning jajalan. Lah, semar iki terus piye? Kula ora iso mutusi. Ning pancen kabeh napa sing dikandhake Bagong niku bener. Sampeyan nek wani miwiti kudu wani ngrampungi perkarane. Ya, tanggunge. Tak tanggung wedi karo Baladewa wedi karo Prabu Jayalukara. Sinuwun piye Semar? Napa sing kula impekke jebul numusi? Ketitik kula gragapan saking anggen kula tilem nyarengi kula ing jago ingkang sepisan. Tandha impen kula menika puspa tajem utawa kadoro dasih. Wonten maknanipun buktinipun wonten alindra ingkang badhe mboyong kula wonten negaring Bata Sarimbak. Sinuwun sampeyan paningal sewu. Kula ya iso namatke nganggo permana jati niki dudu ratu baen-baen. Sisip sembire kurang-kurang bejane. Nek sembrono nggone mapakke kridane ratu niki. Karang Kadempel iso dadi bumi angus tenan. Werkudara. Nggih. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Aja dikangelan kadangmu Mandura tututana Yayi. Yen perlu putra-putramu kabeh ingkang nderek ana ing Karang Kadempel ketapno aja nganti ngendikaning Kakang Semar iki mengko dadi kasunyatan. Yo, ngesta gedhawuh. Dipol aku njaluk pamit. Ngatos-atos. Kuntadewa aku njaluk pamit. Iya, Dimas kadangipun Kakang Surtiti ati-ati. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Iya, Dimas Arjuna. Kakang Semar aku nyuwun pamit. Kula pepuji sami lanang juritipun Gendara. Iya, Kakang Nayantaka.
nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya ora nanggana magawiya gelarira wang-wang ana satriya dedeke ora spirwa ngadeg ning ngarep aku mripate mandeng tampul kedhep bringose nguler geni tumpangi kuping kiwa tengen sapa Den lho dhisik ngaku iki prajurit saka ngendi ditepungake wae prajurit saka Mbata Sarembak abdining Prabu Jayalenggara aku tumenggung Prawara Kendra dasar kepuranyata kowe sapa Senopati Dwarawati Raden Setyaki Wresniwira Tambak Yuda Yuyudana Bima Kunring wah jenenge akeh keparat sing mburi sapa takon karo aku iya anake Semar sing ragil Bagong Widodo Joko Suwito Tusio Katmo kuwi jenenge sapa Gong jenenge rombong aku kowe ata nggur kabeh iki ora sing dhuwur sapa Petruk Kantong Bolong anak Semar nomor 2 Petruk Kantong Bolong Jeglong Jogro Ronggo Jiwat Dusminto Minto dus pangan saiki mengko selak mambu kuwi jenengmu kabeh ora aku mung ndelok sinden madang kuwi apa salah Petro padune kepengin heeh niki balane Jayalenggara Den sikat habis yo sak kuwatir duwe jago ya Tru heeh ndara sencaki nek wis mripate abang bringose tumpange kuping kiwa tengene nek njotosi prajurit kaya ngono kae Kulina. Padha aku. Waduh. Aku nek mripatku abang. Heeh. Bringosku tak kerok. Heeh. Ora tumpangke kuping. Ora cukup Kegedean cangkem. Dadi bringos karo cangkeme ombo cangkeme. Dawa cangkeme. Ayo Bali yo sawadya balamu. Lho, Bali piye? Jayalenggara kon minggat saka Karangkadempel. Gelem bali sawadya balaku lawan wis boyong Semar Badranaya. Kena boyong Semar Badranaya waten iso nglangkai kuwandaning Setyaki Babarawa. Wani harau sing tawedeni apamu. Ora minggat saka arep aku tak tebrak dadamu kene marganing patimu. Maju jangkah ana tumenggung bali mung kariaran. Maju margake jajaran Setyaki kene marganing patimu. Maju tumenggung Prawara Kendra. Ayo Gong, iki ngopo ya?
Mati. Wah. Woi. Woi, mati aku. Oh, modar. Wah. Woi. Wah. Woi. Oh, woi. Woi. Oh, vaya. Aja mlayu. Mati. Miguel. Sapa iki? Wah. Lek no mripatmu gadekno gobokmu. Sadring Jodipati Raden Werkudara. Lah, edian. Ketemu bantongane oh bapamu. Ayo tanding ngono. Raden Werkudara. Ndra? Ndra Werkudara rene lho. Apa? Nang masu-masu gedhek cengelmu modar lho. Ndiri tenan po? Aku iki. Ngapusi Bagong iki. Wong lagi berperan apik-apik kok. Lho, suarane kok malik. Malik wae arang digedhekke mau. Sopo kowe? Petro. Jarene Werkudara. Petro kantong bolong abdine Ndara Pandhawa. Walah dalaming batur kok mapake kridane Temenggung. Kowe sing dadi nyatane, Mas. Giri Lusi jalmotan kena kinira. Ayo, sampean apa aku sing tekani pati? Pecah siramu, ilang dompetmu. Lho. Lho perang kok nganggo nyolong barang. Saentuke ngono nek perang ya pokoke sak kenane kok ya wah mati trek aku bangga tak ayoni. Ngawur sak kaya. Yo, anak Semar ora mbelani desaku kirang lebaran.
Waduh. Kemempengan kowe, Gong. Ora ngerti sing maju buta, cokot gulumu. Tatu jero banget kowe, tatu siung. Mati kowe, Gong. Reng, Rene ya. Apae? Bagong. Kenang apa cah iki? Cokot buta. Kowe modar, Gong. Monggo kowe semaya telung dina arep nyarutangmu karo aku. Kowe pancen sengaja mati mensah to, Le. Wedhus. Modar kok ninggal tanggung jawab kowe. Ya wis aja dunek-unekke, Reng. Sing jeneng wong mati kuwi wis pinesti. Ha iya, arep dikaya ngapa Bagong mau ketoke kaya ngerol. Unek-unekke Ratu Sabrang ning ora nyono nek kae mau nggo ninggali awake dhewe. Iki terus piye? Ayo lapor Pak RT. Nggo ben dumumke nang masjid. Nek Bagong mudar. Ya aja mbok menawa isih ana palimar maning Gusti. Lah palimar mau piye, Tru? Madirana. Bagong ngerti ora kepercayaane apa? Embok kuwi. Agama ya menggon KTP kok. Nek ngono dinutke karo agamane awake dhewe. Nek kepercayaanmu piye, Tru? Nek kepercayaanku ki nek wong mati ora mengkurep. Terus mlumah. Mergane wis ikhlas karo lahir batine, ikhlas ninggal donya. Ikhlas ninggal anak bojo kuwi nek wong mati. Tegese wis lahir batin ikhlas ya wis. Ngopo? Mati tenan, Tru. Buktine mlumah menungsane. Tegese wis ikhlas. Ning nek penemumu ya beda karo aku. Penemuku beda piye? Nek cara nggon aku ki wong mati ki tengok-tengok. Lho. Tengok-tengok. Beda dhewe kok ya. Tengok-tengok ki tegese sentosa lahir batine nggone ninggal anak bojo. Oh, ngono. Mergo engko lek tengok-tengok ketok kaya wong ora sedih. Ha iya. Mergo nek kaya ngono kuwi nek gelem tengok-tengok ki wonge mesti bakale ngapa? Mati tenan, Tru. Pindah tengok-tengok. Nek cara nggonku ki ora mung tengok-tengok. Lah piye? Wong mati ki ya omong-omongan. Njaluk wedang utawa udut-udutan kuwi malah wis ikhlas karo nyawane. Wis ta weruh mayit njaluk udut ta. Mbok sing nalar, Tru. Isih urip menungsane. Gapake, Gong. Cokot karo butae. Buta sapa? Buta saka balane Prabu Jayalengkara. Heeh. Lah terus ambo kae nareng ngicipi ana maju ana. Wah, cokot nggon gulu lara tenan, Tru. Monggo butane sajae siunge ora landhep. Lah piye? Lah nyokot ngandhu ya. Aku ki mawar guyu ning wedi. Dadi keri-keri piye ngene. Heeh ta. Cokot kok mung digiyal-giyal. Ora dikres ngono ning cangkeme iki dindono-ndonake dadi. Kaya dimiringke ndono-miringke. Keri ning gulu. Botenan, tenan aku ora nggara. Jajale le tuwati. Dene gila. Tokapake, Gong, tamut ndase. Mangkel aku, mbok cangkem kowe. Kok sapa-sapa arep dicokot, sapa-sapa arep dicokot durung mateng barang dicokot. Lek goreng ki kangelane. Ha ta, Tru, keri ta, Tru?
nang guru ramah iki dik ngoten ya. Ha iya aku ya arep guyu ki ya piye ngono gregeten tak emplok ndase. Kae galo terus kabeh rambuté. Heeh. Mbok nganti tekan rambutan terus po. Heeh. Ayo aku nek ngemplok jero. Ayo. Ayo, amos ramah geden-gedenan cangkem legane ati. Kunjara yaksa patih kok kowe mulih kok raimu glumut. Wah, mungsuh Panakawan niku cilaka, Mbah. Cilaka piye? Kula nyokot Panakawan Petruk, kula cokot nggon gulung glethak. Diantem kalih Panakawan sing matane amba cangkeme ambane ra jamak-jamak. Kuwi anake Semar sing nomor 3. Jenenge Bakpia Bagong. Heeh, Bagong. Terus lah ya wingi terus dikapake, mosok sirah kula dimut. Lep ngono terus didilati ning wah. Gila kabeh merinding kula. Awang ya cangkeme Bagong gedene ra jamak-jamak kowe. Wis bayangno nek ndasmu kowe kolu apa? Apa kon aku ki ora kolu sak awake. Lah nggih, lah iya. Piye? Wah, kawon Mbah kula semanggaken. Mboten gondro sepiro. Kawon kula kalian pun Bagong kalian Petruk. Malah kewirangan lho, jan sumping kula ya trecel. Sandangan kula murat marit nggon sirah niki waune kenceng dadi lobok. Kaya kena idune Bagong kok. Lah nggih, menengah aja do melu-melu. Nek ora aku sing maju ora rampung-rampung perkarane. Ayo. Iki Begawan Liceng suwi. Wani medhokke karo aku diamu dadi kandha parat ora. Sapa iki? Takon karo aku Pujangga Negara Batasari, Mbak. Asmane sinten, Mbak? Aku Begawan Liceng suwi. Liceng suwi. Ya kowe Petruk ta kita ra irungmu Jawa. Nggih. Ayo bapakmu tak bondo. Nun, bapakmu tak bondo. Iso bondo bapak iso nglangkahi kuwandane Petruk. Kowe wani aku. Sampeyan ki wis tuwa. Tantem pisan mesti modar. Kiri lusi jalma tan kena kinira. Aja ngempukke watu ngatoske banyu sing dadi nyatane. Maratuamu wae, udu. Sapa iki? Iki mungsuhe awake dhewe kok maratuamu dengkulmu wae. Kowe iki ora ngerti maratuaku ki ratu e. Bojoku ki Dewi Wrantawati ki putrane Ndara Kresna kok. Maratuamu ra. Sapa itu? Begawan Liceng suwi. Weh, ketemu karo Sang Resi Ndulwati. Gong, wah antil mudar ora. Ayo, kowe arep ngopo kowe li? Mundur ora mundur. Iki leganing matimu. Ayo, tak tandangane mundur, Gong. Tandangane, Gong. Hati-hati lho, Truk, ketoke wong iki gembol kasekten kuwi ora wedi ya. Apa-apa.
Tiba ning awakku arep kulitku wis nggawa bel. Lho, kulit kok nggawa bel? Ting klindring. Ora bakal aku kalah karo kowe. Ayo ketokno budimu legane ati. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Wong tuwek ngono kok atose ra jamak-jamak. Kowe iki menungso apa? Kowe iki sirahe kedadean saka ora apa-apa. Nek kowe nyepelekke prajurit saka Bathasari Mbak kono sepelekno. Nek aku aja pisan-pisan nyepelekke. Reng, apa? Petruk iming musuh wong tuwek kaya ngene kok. Iki sapa iki? Kakane Petruk. Jenengmu sapa? Nala Gareng. Kowe awakmu ringkih. Sikilmu becik, tanganmu cekot. Mripatmu kira arwani karo aku. Kakangmu sing gagah adimu sing gagah ora menang karo aku kok ming kaya kowe iki anggepmu iki iso ngalahke aku apa piye? Gah! Wat! Dah! Wat! Dah! Ayo entekno budimu. Ora menang nek karo aku kowe. Iya! Dah! Ora apa-apa. Ayo. Luweh mudar dhewe. Halo. Iki Rondul Wati mau. Ayo, Petruk aja tak sepelekke. Gareng kalah. Oke, ning Bagong ora jare Rondul Wati. Aku Bagong. Ayo. Nek sirahe ata ngapake? Ata idoni. Wis ngantem kok didoni. Kene. Mangsa kaya ngewak-ngewakke tenan kok. Bos. Ora apa-apa. Ora menang kowe nek karo aku. Tanganmu tiba ning sirahku kaya dipijeti prawan suntri. Ora menang karo aku, ora menang. Ya, entekno gamanmu nek nganti iso gawe tatu kulitku aku meguru karo kowe 20 taun. Edian. Ayo, tiban Kiai Senso. Iki malah keri cengele. Rumasane. Palundasmu tibana. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Oh, alah kentekan gaman aku. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ayo, Rasida wis dibedhek. Ah, iya. Sok tak gawe liyane. Heeh. Ayo. Areng apa kowe? Ayo, nek pancen kowe didaya balesen legane atiku. Jamu dadiku anda kowe. Ayo! Truk! Truk! Wah! Timbang Limaria, lapangan Pancasila, Semarang Kumandangan, Tata Bangunan. Gong-gong. Gong, kowe iki ngopo kowe? Wah, edan to ora kendane kaya sampe iki jane Banyumanik Semarang Sondol Wetan sampe turute jenenge ngambar apa? Gong. Gong. Matamu kok malik, matamu kowe. Lho. Durmeke matane kok krasa. Waduh, Truk, mati aku aduh. Kena ngopo? Pendritane rusuh. Kaya ning inang. Barang ora damu dadi kondo bul ngono tiba nang rai alah ya ampun Truk kaya ilang ingatanku ya ampun tenan arep jajal-jajal tak jajale kaya ngopo
Setyaki ndelik wadyabala sing tak ketapke do ndelik kabeh ya kene. Ketiwasan to. Nuwun pangapunten iki janjane geger ora karo-karuan. Geger kena apa? Nalika semanten kula menika maju saora-orane ya kula niku wong Karang Kadempel ya mbelani kalih bumi wutagete kula. Iya. Bareng dumadaan oke wadyabala sing mula sing sanipun Prabu Jayalanggara saking negari Mbata Sanimbang perang rae Bathara Senjaki ya perang. Bareng ngoten sing ngene sing maju keban wadyabala piyambake kene kata amparsilane. Sakit cepet ngono ae. Duduk mriki panjenengane wae sukat kene. Wae. Wah. Ora iki. Wah. Mesti ngene iki. Anggere matur karo micek. Pedro. Piye? Ayo. Durung bayar ora sidane. Rong mangko. Wah. Pripun? Omong apa kowe? Lho, wis jelas to. Prajurit sing maju niku Dedaya. Sapa prajurite? Wong tuwa. Wong tuwa piye? Wong tuwa maju kaya pendhita tuwa bareng ngoten niku. Niki dibuk kula nggih dibuk. Rumane ngono guys. Wah, ora karo-karoan kahanan. Aku ora iso ngomong. Njile ya kena ning balekke seminggu. Nah seminggu ora dibalekke ya bareng-bareng ngono anake ngono niku kowe iku jerbas iki mau piye ya. Aja kene wani nek mboten ngoten niku pripun nek ora ngoten niku. Ha kita? Ora. Wah, demit. Omong karo turu bola-bali. Bagong, Nun, matura. siap. Pun ampun diganggu niku. Kesel tenan soalé. Lho. Wis muni to kenal pote. Matur karo turu. Nggih. Paramatur Ndara Werkudara. Ya, Sewu lepat nyuwun pangapunten. ya. Nalika semanten prajurit saking negari Mbata Sanimbang maju dipun papaken Raden Setyaki. Ya, Ya Raden Wresniwira. ya. Ya Bima Kuntring. Ya Yuyudana. Ya, aku wis ngerti. Nggih. Perang rame cicis. Prajurit iki nggawa tombak, Ndara Setyaki nggawa gada. Tombak disimbal. Tung. Terus Ndara Setyaki ngepruki gada teng sirahe prajurit. Dis. Prajurit jengklit kendang ka prajurit. Ya, Sing kedua, ya. prajurit maju mulai. Sing maju kula kali Petro. Wah, apa ya? Asli. Prajurit kalah. Sing kalah. Prajurit Bar kuwi. bar kuwi wonten pendhita tuwa. Buta sik ning buta sik. Buta maju kula dicokot. Sing dicokot Kula mati. mboten cah Digdaya. Mengkeri teng guru. Terus Buta kula mondhase. Ampun gumujeng. kowe ngemut ndase buta. Nggih. Buta girap-girap mundur. Nah, sing sing terakhir maju pendhita tuwa. Wes ora karo-karuan pendhitane ketoke ringki cilik niku lho, Den. Nek gelem macus ngono teng awake niku panas kabeh. Awake sapa? Awak kula ora wae Petro. Panas kabeh, ndrodhok srirane. Nek mboten sampean sing majeng mboten rampung-rampung perkarane. Kula sumanggaken dhateng Ndara Werkudara. Wah, kaya ngopo manungsane? Wedhus. Nganti meng mlayu kok nyampar sirah. Pedro, Wonten dawuh, Den. mau piye kahanane kok sak penake dhewe. Matur karo turu sapenake dhewe. Pedro. Terus piye? Matur Ndara Werkudara. Majeng pendhita tuwa Digdaya Sekti Tamta Nirbaya Wikala. Wah, edan.
Munggo gawa plinteng tak plinteng diase. Bulduwer to. Penyakit. Kok gajul aku. Iya iya. Sapa nandur ngunduh le pokoke. Raden Werkudara. Yo. Kowe sapa? Begawan liceng suwe. Ayo. Kowe gelem mundur apa ora masrahke Semar kelakon mati dening aku. Wah, pendhita edan. Mangkah anggro sesumbar Lindho bumi kuncing kumaluduk ong kumaluduk guntur ketup lumembak penyukang kumambang ong jagat waisane ngubutur wayah tur jagat weladal. Wah, lah kok dadi bubar mawut sar-saran ora karu-karuan wadyabala saka ing Bata Sarembag. Ketrajang barisaning para Pandhawa ingkang padha mbeteng kelawan Semar Badranaya. Ya. Apa dikira Prabu Jayalangkara mung tekan semene? Gus, Raden Werkudara. Sakliyane Pandhawa ora bakal tak jangka patine. Ning yen Pandhawa pancen dadi dawuh Hyang Pandhawa Durga aku kudu iso nyirnake siji Semar, loro para Pandhawa. Ketiban pusakaku jemparing Candra Wirayang ora nglumpruk tanpa daya joduntang Prabu Jayalangkara kowe Raden Werkudara. Ngumandang kasektenmu. Nah yen kowe kuat nadai panaku Yai Candra Wirayang aku meguru karo kowe. Nyatane kowe nglumpruk tanpa daya. Hilang kekuatanmu kowe Werkudara. Wah. Ayo. Yen pancen kowe satriya aja nggunakake daya kemandhen kekuwataning jemparing. Awakku kaya ora duwe daya kaya dilolosi. Pepes bayu kang tapis. Gage aku wene ana tombo jandun karo aku. Wah, dalah ora bakal tak gawe macak. Mesti bakal tak sirnake. Prajurit Werkudara dibanta lebonge pakunjaran. Kanca ndawang.
Senadyan kowe dadi langing jagat lan curing bawana. Kowe dadi unusaning titah parandene kowe ora kuat nadai Kyai Candra Wirayang. Kowe nglumpruk ora beda karo Kakang wae. Prajurit leboke pakunjaran. Yo. Ayo. Ora ana ingkang bakal ngayomi karo kowe. Ora ana ingkang bakal ngayomi marang kowe Sinuwun Prabu Puntadewa. Adimu Werkudara wis tak pikut. Janaka wis tak pikut. Bebasan pepes Bayu Kang Tapis kowe ora duwe kekuatan. Kasantosan wis nglumpruk tanpa daya. Kowe arep bangga piye Puntadewa? Sinuwun Prabu Jaya Lengkara. Mboten nginten babar pisan bilih jengandika ingkang sampun kasembadan mikut kaliyan kadang kula pun Werkudara menapa dene Arjuna. Mboten lepat pangandikanipun Gusti kula ingkang Sinuwun Prabu Jaya Lengkara. Tuhu jengandika mustikaning jagat prawiring ayuda sekti kalintang jayaning perang. Ketitik kadang-kadang kula kekalih nadyan sampun dipun westani satriya timbul ing apapak brajal ing akerep parandene kasoran mengsah jengandika Gusti kula ingkang sinuwun milengking saking menika ginanipun menapa kula gesang wonten ing Madyapada menawi boten sinanding kadang kula kekalih bebasan wastra lunset ing sampiran sarah mungguing lautan sampun boten wonten ginanipun menapa-menapa. Mila dinten sakmangke sampun ngantos jengandika negakaken dhateng kula. Kula aturi ngempalaken kaliyan kadang kula kekalih ingkang sampun paduka pikut sinuwun. Wah, dalah ratu jirih getih wedi mati. Lemak-lemek midak kapuk ora benteng perjurit bondo tangane leboke pakunjaran. Ayo, amuk. Kudus. Apa? Kowe ngapa mlayu banter-banter? Kowe ora ngerti masalah kok gong kowe senengane iki mulane nek ndara perang ki jedhaki ora ado-ado. Nganti nabrak aku kowe. Ha iya ya njaluk ngapura aku ora sengaja kok. Nyun ngapura aku ora sengaja. Ora apa-apa ora masalah ming ketendang nggon mata kok. Ha iya. Sona dipenerke mata loro sisan men picak. Ya ora ngono ora sengaja nyun ngapura. Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Puntadewa kepikut mungsuh gong. Tenane, aku ora goro. Weh, la etan. Lamit gong, aku tak matur. Sinuwun Prabu Baladewa, parmatur ngesanipun Sinuwun Prabu Baladewa. Ki nek kowe ngomong ki masale ora ngono. Kok iki dae dong apa? Syukur kowe sengeni ora. Kowe sik marai pertama sapa? Sing malsu suarane Ndara Werkudara sapa? Aku. Terus sing ndupak aku? Aku ndupak kowe iki mau dalam rangka balas dendam. Dadi kowe ora sanesu. Aku kowe yo males. Lara e. Kowe mau ora nggon cengel, aku nggon mata e. Mata karo cekeli padha wae. Ngono, padha-padha lim bales. Saya ana tetembungan pembalasan itu lebih kejam dari perbuatan. Ya wis. Piye? Ya ora masalah. Ha kok kowe isih ngethaki sirahku. Aku ya
Sing matur ki apike aku. Aku sing teteh, kowe ora ngerti perkarane. Aku sing ngerti perkarane. Kowe iki mau ora weruh. Sing weruh ki aku, kowe ora sengel to. Ora sengel. Matur Ndara Baladewa. Lepat atur Diagung Pangasami. Niki ana tetembungan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Petro eneng apa? Kok sajak gugup kowe mboten ming gugup ning wedi tenan perkara niki. Mergo nek jenengan kula caos prisa niki mengke sampean mesti duka. Nesu alasane apa? Mergo keng rayi Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Puntadewa dinten samangke menika kepikut kaliyan mungsuh. Lho, mungsuh sapa? Niki menika. Engko ming saya seru, saya ora dong. Mundur. Matur Ndara Baladewa. Ya piye? Niki mau Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka perang mungsuh londo. Prabu Jayalengkara. Jebulane ya. Waduh. Prabu Jayalengkara niku mbeta inggih menika panah utawa apa ya? Jem. Kowe nek mblusuke aku ajar lho, Tru. Jemparing temawan tenangganipun Ndara Werkudara jleb. Ndara Werkudara dawah. Lho, Werkudara tiba dawah. Kanane piye saiki? Teng rumah sakit. Oh, kae ratune ya mancing kok senengane. Lho, aku takon kanane Werkudara kena panah ki piye? Kok nang rumah sakit jengkele atos. Mundur, aku sing matur. Ndara Werkudara plak Kapidara, mboten enget. Terus digotong kali prajurit Mbata Sarembak lebokke Pakunjaran. Werkudara lebokke Pakunjaran. Nggih. Lah terus Ndara Janaka maju. Bareng Ndara Janaka maju, sing ngebeki kula sing kiper Bagong. Sembrono meneh. Mundur, ora rampung. Domong ora taces. Ndara Janaka maju ketiban panah ties teng lokasi area depan gawang mungsuh. Terjadi penalti. Penalti ya apa? Mundur apa? Omong gerangan Ndara. Piye Gareng? Ndara Werkudara kenging panah dipikut kaliyan Prabu Jayalengkara. Ya. Ndara Janaka kenging panah. Terus piye, Tru? Ndara Janaka tiba. Terus dipikut Prabu Jayalengkara. Dilebokke guwa. Pakunjaran apa guwa? Pakunjaran. Inggih menika pakunjaranipun Prabu Jayalengkara. Mekaten cekat atur kula Diagung Pangasama. Nek wonten lepat Diagung Pangasami mugi keparengan Ndara Baladewa ngawuningani perkawis menika. Cekap atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus iki aku kon piye? Terus sampean mang kondur mendet sepatu lari-lari. Dilapori kon nesu kok malah. Terus aku kon piye? Sampeyan ora tresna karo Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Niki mung mboten Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Ning klebet Ndara Puntadewa kepikut mungsuh sinuwun iblis lanat kuku karepe dhewe. Hei. Kok do mlayu ki apa? Mesti sampeyan nyampar kula mesti. Kaya Ndara Werkudara niku nek ora asdelik mesti bet-bet ngono ya, Tru ya. Kaya ora apal wateke ndara-ndara wae nek arep ngelabrak karo Panakawan ki rak kanthi alasan kaya ngono. Panusmane jajalan ceritane bawane iblis lanat. Jayalengkara, kowe wani gendas karo ati-ati ku Pandhawa. Konangan Nata Mantura Prabu Baladewa, lakon tinjung akhirat nyawamu wae. Jayalengkara. Ya dasar para nyata yo, Gage.
Kowe jare iso mikut Werkudara iso mikut Janaka iso mikut Yayi Prabu Darmakusuma. Iya. Mbok pikut mbok teko ngendi menungsane? Kowe gelem ngomong ora? Ora gelem ngomong celaka-celaka. Kelakon tinjung akhirat nyawamu. Wah, kene marganing patimu piye? Muni piye kowe? Muni piye? Kene marganing patimu karo mateni Baladewa ya. Kowe arep mateni Baladewa. Kowe arep gunakake pusakamu ndok mateni Baladewa ayo gage gunakno. Gunakno jemparemu sing limuni ponakan ampuh mau gunakno. Gage iso gawe tatu kuliting Baladewa, iso gawe metu gedhe Baladewa. Aku mau guru karo kowe 20 taun. Kene marganing patimu. Flash lanat kowe. Wah, menungso natasan. Ayo, halo. Manus maning jajalanan. Wah, nyoto. Panjen Prabu Baladewa yen nesu ora kena disewawa ya. Kowe ngina karo Prabu Jayalengkara, aku ora mbutuhake kuwandamu. Sing tak butuhake kuwandaning para Pandhawa lan Semar Badranaya. Tiban Candra Wirayang, mbuh wujudmu sing baku aku iso mirang-mirangke nata mandura Prabu Baladewa.